Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Jamaah sekalian, hafizakumullah, Bapak Ibu ingkang dimuliakan dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kan sedaya nikmatipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kita waget ngelajengaken kajian kita wonten ing enjang punika lan kita tasih ngelajengaken wonten ing pembahasan al-usul ats-tsalatsah, tiga landasan utama ingkang kedah dipun mangertosi dening saben-saben muslim supados saged jejeg anggenipun ibadah, anggenipun beragama menika. Salawat salam kita aturaken dumateng uswah hasanah kita baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan ugi dumateng para keluarganipun, para sahabatipun lan ugi sedaya pendherekipun ingkang tansah nguri-uri jagi melestarikan sunnah-sunnahipun baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tep jamaah sekalian hafizakumullah, kita lajengaken wonten ing kepanggihan ingkang kepengker kita sampun bahas tentang bilih Allah Subhanahu wa taala merupakan satu-satunya zat ingkang berhak untuk diibadahi. Lan makna tauhid menika utawi ibadah kados ingkang dipun ngendikaken dening Allah Subhanahu wa taala, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Lan ingsun Allah mboten nyipta jin lan manungsa kejaba supados nyembah ngibadah dumateng Allah. Makna ya'budun inggih menika yuwahhidun, inggih menika semata-mata mengesakan Allah anggenipun beribadah. Sebab nek hanya sekedar beribadah tetapi tidak mengesakan Allah dalam ibadahipun, tiang-tiang musyrik niku nggih ibadah. Nggih. Tiang-tiang musyrik niku nggih tawaf, tiang musyrik nggih haji, tiang musyrik nggih berdoa. Nggih, kadang-kadang nyuwunipun dumateng Allah, ning kadang-kadang nyuwunipun dumateng saklintunipun Allah. Sinau samekaten mereka niki tetap disebut sebagai seorang musyrik. Sebab ingkang dipun kersakaken dening Allah inggih menika kita ibadah semata-mata namung dumateng Allah. Bahkan Allah Subhanahu wa taala nggambaraken tiang-tiang musyrik niku Allah ngendika fa idza raqibu fil fulki da'allahu mukhlishina lahuddin. Tiang musyrik niku riyen nek dalam keadaan genting, dalam keadaan angel ngaten nggih, dalam keadaan susah nggih, dalam keadaan terkena musibah, da'allahu mukhlishina lahuddin, mereka niku estu berdoa kepada Allah dengan memurnikan ketaatan kepada Allah. Tetapi nanti setelah diselesaikan oleh Allah urusan-urusannya nggih, idahum yusyrikun, mereka kembali berdoa dan beribadah dumateng saklintipun Allah. Niku gambaranipun tiang-tiang musyrik. Jamaah sekalian hafizakumullah, kemudian kita lajengaken sasampunipun terakhir kita bahas tentang gentikanipun Imam Ibnu Katsir rahimahullah tentang ayat wonten ing surat Al-Baqarah, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun ila akhiril ayat. Imam Ibnu Katsir ngendika al-khaliq li hadhil asya huwal mustahiqqu lil ibadah. Pencipta sedaya sesuatu menika ingkang nyipta bumi, ingkang membentangkan bumi, dadosaken langit sebagai atap lan sak panunggalanipun niku merupakan nggih
zat ingkang berhak untuk dipun ibadahi. Tsumma qala Syekh, kemudian salajengipun Syekh mengatakan wa anwaul ibadatul lati amarallahu biha, adapun jenis-jenis ibadah. Ya, jenis-jenis ibadah ingkang pun titahaken dening Allah jenis pun kathah, mithlul Islam. Kados Islam mangke dibahas setunggal-setunggal. Ya. Macam ibadah kathah ngeten. Sebab pengertian ibadah menika kiambak kados Ibnu Taimiyah nyebataken ya ismun jami'un likulli ma yuhibbuhullahu wa yardah. Terus ibadah niku mboten namung terbatas hanya sebatas hal-hal ingkang sifatipun ritual. Ibadah niku mboten namung terbatas pada salat, zakat, puasa, haji, bukan. Ibadah niku sedaya aktivitas, sedaya pedamelan ingkang nuwuhaken tresna lan ridhonipun Allah. Sedaya perkawis ingkang dipun tresnani lan dipun ridhoi dening Allah, sedayanipun niku mlebet makna ibadah. Pramila mangke termasuk kita nyambut damel makarya pados pangupa jiwa niku nalika kita niataken damel ibadah sedayanipun akan bernilai ibadah. Teng mriki dipun sebataken sebagian, tentunipun kathah ngaten nggih. Di antara jenis-jenis ibadah itu adalah pertama al-Islam. Nggih. Al-Islam wal iman wal ihsan. Niku mangke dipun bahas kiambak-kiambak tentang babagan 3 menika, enten Islam, iman, nggih mangke nek dipun sebat antawisipun iman kali Islam, nggih niku nek disebat secara bersamaan, maka Islam niku berarti amalan-amalan zahir, ning iman niku adalah keyakinan ingkang wonten ing manah. Ning nek dipun sebataken kiambak-kiambak, ya Islam mencakup iman, iman juga mencakup Islam. Wal ihsan niki mangke kang dipun sebat dening para ulama sebagai marotibuddin, tingkatan-tingkatan agama. Nggih. Kados ingkang mangke dibahas hadisipun tentang hadis Jibril. Nggih. Nalika Jibril datang dumateng baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menanyakan tentang 3 perkara. Ya, tak kabarkan kepadaku tentang Islam, tentang iman dan tentang ihsan. Niki tingkatan agama. Wa minhu ad-du'a, termasuk di antara jenis ibadah niku adalah ad-du'a. Berdoa. Kemudian wal khauf, rasa aras ajrih, war raja, berharap, tawakal, raghbah, ar-rahbah, khusyuk. Niki semuanya merupakan jenis ibadah. Al khasyah. Kemudian istighatsah, isti'anah. Kemudian ad-dabh, penyembelihan, menyembelih niku termasuk ibadah. Kemudian nazar, bernazar, napa ujar-ujar nek istilah tiyang Jawi ngeten niki, bernazar niku sedayanipun termasuk ibadah. Wa ghairu dzalika min anwa'il ibadah allati amarallahu biha. Nah, jamaah sekalian hafizakumullah, mangke dibahas setunggal-setunggal dari beberapa contoh menika. Allah Subhanahu wa taala nggih banyak nggih kathah nyebataken ayat-ayatipun tentang perintah untuk supados kita namung ibadah dumateng Allah dengan memberikan semua jenis ibadah itu hanya kepada Allah, boten dumateng sanesipun. Misalipun ya ayyuhan nasu budu rabbakum, wahai menungso kabeh ubudu rabbakum, sembahlah oleh kalian semuanya Allah Subhanahu wa taala, Tuhanmu. Seruan ini untuk seluruh umat manusia karena kewajiban beribadah kepada Allah dan dakwahnya Nabi Muhammad SAW itu dakwah untuk seluruh manusia, bahkan juga termasuk golongan-golongan jin. Maka saking golongan jin niku enten ingkang beriman dumateng Allah. Maka semua orang niku mangke mendapatkan seruan dakwah dari Allah Subhanahu wa taala lewat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar supaya semata-mata kita beribadah kepada Allah. Tapi memang tugas kita niku ajak-ajak. Ning nun sewu dalam bab ajak-ajak niki kita palah kalah kali wong Kristen. Wong Kristen niku duwe tim misionaris. Niku Masya Allah lek kerja niku tenanan. Nggih, len duwiti yo tenanan. Nggih, mereka nek dakwah niku ora ger nggawa Injil, bawa uang, bawa sembako. Ngeten.
Jadi sama-sama apa? Berdakwah. Mereka berdakwah kepada kebatilan, kita berdakwah kepada Allah Subhanahu wa taala. Terus kewajiban dakwah niku kewajiban kita sedaya. Kemudian wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, lan ingsun Allah mboten nyipta jin lan menungso kejaba supados mengesakan aku dalam beribadah. Makna liya'budun niku adalah liyuwahidun. Supados estu kita niku mengesakan Allah semata-mata kepada Allah dalam beribadah, tidak menduakan. Tidak menduakan. Ibu-ibu mau nek diduakan mboten gelem ta, Bu? Kersa mboten, Bu? Ora gelem ta, Pak? Mboten gelem, Pak. Nggih. Nah. Allah Subhanahu wa taala ugi ngendika balillah fa'bud wa kum minasyakirin. Bahkan sembahlah Allah semata, wa kum minasyakirin, dan jadilah engkau menjadi orang yang syukur. Karena pada hakikatnya bentuk ibadah niku adalah sebagai bentuk rasa syukur kita datang Allah Subhanahu wa taala. Pramila nalika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dipun tanglet dening Ibunda Aisyah radhiyallahu anha, nggih, Rasulullah sallallahu niku nek salat malam qiyamul lail niku sukunipun saking sampai bengkak-bengkak. Nggih. Saking dangunipun anggenipun jumeneng. Dipun tanglet dening Ibunda Aisyah ya Rasulullah. Nggih. Jadi kadang-kadang Ibunda Aisyah, nggih, kemudian para sahabat niku melihat ibadahnya Rasulullah niku ngantos iba. Ngertos iba napa nggih? Ternyuh ngeten. Ibunda Aisyah nggih ngoten, ningali sukunipun Rasulullah ngantos bengkak-bengkak anggenipun ibadah niku Ibunda Aisyah tanglet ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bukankah jenenganipun dipun ampuni dosa ingkang berlalu dan dosa yang akan datang? King napa to jenengan kok ling ibadah ngantos ngeten niki? Maka jawabanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ternyata beliau menjawab bahwa bentuk ibadahipun beliau ingkang seperti ini ku adalah dalam rangka sebagai bentuk napa? Syukuripun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Bentuk syukuripun dumateng Allah Subhanahu wa taala niku dipun wujudaken dalam bentuk napa? Ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lah kita niku Masya Allah sedaya fasilitas pun Allah paringaken dumateng kita. Kesehatan, kelonggaran, napa malih hidup, nggih. Kebutuhanipun dipun cekapi, nggih. Butuhanipun dicukupi dereng Pak Bu? Mpun napa dereng? Nek sing dugi sepriki kok dereng kecukupan niku berarti bukan kebutuhan niku keinginan. Nggih. Bentenaken antesipun kebutuhan kalih keinginan. Sing sok ora kecandak niku bukan kebutuhan, tapi napa? Keinginan. Nggih. Jenengan gadah motor Supra jadul ngeten niku, nek kebutuhan niku pun tercukupi kebutuhan, saged ngeterken jenengan tindak teng pundi-pundi. Ning nek keinginan kan pengine kan duwe NMAX. Nggih, jenengan wis duwe motor Supra terus pengen duwe NMAX niku kebutuhan apa keinginan? Nggih. Alhamdulillah nek paham. Nah, Bapak Ibu sekalian hafizakumullah, kemudian suatu saat baginda Rasulullah SAW Masya Allah dalam doanya sampai Abu Bakar niku ternyuh ngelihat doanya Nabi SAW pada saat perang Badar. Pada saat perang Badar kaum muslimin sudah berhadapan dengan orang kafir, niku padahal beliau seorang nabi. Kemudian dalam tanda kutip beliau itu sudah mendapatkan bocoran dari Allah lewat malaikat Jibril bahwa perang Badar itu akan dimenangkan oleh Rasulullah dan para sahabat. Tetapi anggenipun berdoa niku Masya Allah, beliau mengangkat tangan tinggi-tinggi sampai sorbanipun niku bolak-balik jatuh. Dawah maka dipasang oleh Abu Bakar, dawah malih dipasang malih. Ngasek Rasulullah Abu Bakar niku, ya Rasulullah sudah cukup. Kesungguhanipun dalam apa? Nah, sedaya menika dalam rangka untuk apa? Untuk bersyukur kepada Allah. Dados ibadah-ibadah ingkang dipun lakukan dening Nabi sallallahu alaihi wasallam niku sebagai wujud syukuripun dumateng Allah. Balillah fa'bud wa kum minasyakirin. Jadi bentuk syukur kita dumateng Allah adalah dipun wujudaken dalam bentuk napa? Ibadah kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wonten surat Al-Fatihah bahkan niku sampun dados janji kita sedaya. Iyyaka na'bud. Iyyaka na'bud. Maknane pun apa? La na'budu ghairaka.
Makna iyyaka na'bud niku maknanipun la na'budu ghairaka. Ya Allah, kula mboten ajeng nyembah saklintipun panjenengan. Ning kadang-kadang kita nun sewu, kadang-kadang mergo kita mboten paham dumateng napa ingkang kita ucapaken, akhiripun ucapan kita kali perilaku kita kadang-kadang bertentangan. Teng salat kita maos iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. Ning bar niku mangke enten keluarga ingkang gerah, enten sakit, nggih, teng rumah sakit ora mari-mari pintas mara teng dukun. Nggih. Pintas ke itulah yang praktek-praktek model ngeten niku. Nggih. Padahal kita ampun janji datang Allah. Iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. Tapi nanti ada musibah apa, kecelakaan teng perapatan kei kembang setaman. Culipite ireng. Loh, iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in ini pun teng pundi? Sebab niku ikrar iyyaka na'bud niku maknanipun la na'buduka ghairaka. Ya Allah, kula mboten ajeng nyembah dumateng saklintunipun panjenengan. Wa iyyaka nasta'in la nasta'inu ghairaka. Kami tidak akan minta tolong kecuali kepadamu ya Allah. Niku ikrar janji kita. Nah, jamaah sekalian hafizakumullah. Lan ing antosipun bentuk ibadah menika enten ingkang sifatipun ibadah qalbiyah. Ibadah qalbiyah enten ingkang amal-amal zahirah. Ibadah qalbiyah kados napa? Khauf. Rasa ajrih, nggih, rasa takut. Nggih, riyen kula nate matur ngatos-atos rasa takut niku enten ingkang takut secara napa syar'i, nggih, enten ingkang takut secara urfi. Nah, takut secara syar'i niku mangke kita saged dados terjatuh kepada kesyirikan. Nalika kita takut dumateng selain Allah. Misale takut kali demit, takut kali jin, kali setan. Nggih, niku mangke bisa menghantarkan apa? Kita terjatuh wonten kemusyrikan. Ning nek wedi kalau ula, wedi karo macan, wedi kali binatang-binatang buas, maka niku takut ingkang sifatipun niku tabii. Tidak mengapa. Terus materi akidah niku nek ajeng ujian mangke gampang. Ujian materi akidah niku diantaranya engko bengi kondo metu siji-siji dolan melaku tengen kuburan. Pantun Bu? Wong lewat ngisor wit gedhe teng dalan ana wit gedhe jareke riyen nate gantung wong damel bunuh diri niku arek lewat mriku pringgrang-pringging. Nggih, awake mengkorok ora wani lewat mriku. Akhirnya enten makanya paling boten nek lewat niku ngedin, kintin. Nggih, nun sewu enten. Nun sewu kali sing mbau reksa teng mriku. Lho, niki perkawis-perkawis ingkang nggih. Dan memang tugasipun setan niku dia niku nek ngejak untuk beribadah atau mengibadahi setan niku tidak secara langsung diajak ibadah kepada setan, tidak. Pertamanya niku lewat napa? Tahwif, didendeni, ditakut-takuti. Memang tugasipun jin setan niku adalah yukhawwifun nas. Ngedendeni menungso. Dari rasa takut niku mangke bisa digiring kepada kesyirikan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ada ar-raja, khauf, nggih, raja niki amalan-amalan hati. Raja niku berharap. Nggih. Maka kalau kita punya harapan, maka berharaplah dari Allah Subhanahu wa taala, jangan pernah ngarep-arep dari manusia karena berharap dari manusia itu hasilnya kecewa. Maka berharaplah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Pamrih datang Allah, ojo pamrih kali menungso. Kecewa mangke. Kemudian tawakal. Tawakal sumeleh, sumende mana kita niku namung dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pasrah pun wong kita gesang sing penting kita niku napa jenengipun? Nggih kita pun berusaha, berikhtiar, berdoa pun fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah. Jenengan nenandur nggih, le maculi ya wis tenanan, le golek bibit sing wis paling apik, nggih ta? Kemudian apa malih wis diopeni sing tenanan, disemprot lah macam-macam. Nek pun dipun lampahi niku daya pun tawakal dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mangke hasilipun serahkan dumateng Allah. Nek kita mekatan menika mangke manahipun niku napa jenenge lapang ngoten. Nggih. Mau nek kita niku bersandar kali diri kita capek mangke niku, Pak. Kadang tandurane wis apik, tekane panen ora payu.
Bahasan wayahe regane payu larang, tandurane ora apik. Lah mergo dados kesenes kita namung napa jenenge usaha, sedaya pun serahkan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Tawakal nggih. Terus tawakal yang benar niku juga bukan berarti kemudian napa jenenge pun tawakal niku gerongkang-ongkang neng omah udat-udut ngopang-ngopi ra nyewe gawe niku bukan tawakal niku. Nggih. Tawakal niku usaha maksimal ngeten nggih baru kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nate baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menegur seorang Arab Badui di depan Masjid Nabawi niku enten seorang Arab Badui niku ngendare unta. Untane teko diculke teng ngarepan masjid, kemudian orang Baduinya masuk ke masjid. Maka kata Rasulullah SAW, Mas, kok untane ora dicencang? Lah kula tawakal kan marang Allah. Nggih, kula tawakal. Kata Rasulullah SAW, tawakal niku, untane dicencang, sing kenceng, sing kuat baru bertawakal. Nggih. Serahkan kepada Allah. Nggih, terus nek istilahipun tiyang sakniki niku kesuksesan niku terletak pada 3 perkara. Nggih, nek pengen sukses niku kuncine enten 3, Pak Bu. Napa niku? Doa, ikhtiar, orang dalam katanya. Ya, nah, di urusan-urusan administrasi kan ngaten kan. Ada doa, ikhtiar dan orang dalam ya. Kadang-kadang len donga tenanan ikhtiare pol-polan ning ora duwe wong jero niku kadang yo angel katanya. Doa, tawakal dan orang dalam. Nah, niku bahasane nganu niki. Nggih, para birokrasi niku ngaten niku. Bapak Ibu sekalian hafizakumullah, ya. Kemudian ada juga misalnya tawakal, mahabbah, ya, kecintaan dan lain sebagainya. Niki sedayanipun adalah merupakan amalan-amalan apa? Nggih, amalan-amalan hati karena tidak bisa dilihat oleh seseorang. Kemudian yang kedua ada amalan-amalan yang sifatipun dhahirah, amalan-amalan dhahir seperti istighatsah, nggih, istighatsah atau isti'anah, ya, meminta pertolongan. Kalau bentenipun istighatsah kali isti'anah niku napa? Nek isti'anah niku minta pertolongan kepada Allah dalam bab untuk mendapatkan manfaat, nu namanya isti'anah. Kalau istighatsah niku adalah meminta kepada Allah dalam bab menolak bala. Ini istighatsah. Ya. Kalau isti'adzah niku meminta perlindungan dumateng Allah. Misalnya pun kita ngucap a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Dan kita dipun dawuhi dening Allah supaya memperbanyak membaca surat Al-Falaq dan surat An-Nas, ya. Setiap ba'da salat, ya. Kita baca sekali-sekali maghrib, pada maghrib, pada subuh ping 3, kemudian di waktu dzikir ke petang dzikir sobah, pagi dzikir petang, kemudian malam sebelum tidur namanya apa? Isti'adzah. Ya, isti'adah, minta perlindungan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dan kalau kita meminta perlindungan, ya mintanya kepada Allah. Nggih, nyuwunipun dumateng Allah. Karena sebab kadang-kadang so enten tiyang ingkang nggih minta perlindungan nggih dumateng saklintunipun Allah. Enten sing minta perlindungan kepada Allah tapi dengan cara-cara yang bid'ah misalipun. Nggih, pakai gelang-gelang, pakai nggih, keyakinan, oh aku dengan akik iki engko aku nek napa Pak, nggih. Iso ilang, iso niki, iso niku, niku bahaya. Nek kita niku keyakinan duwe akik, oh akikku iki nek tak ge natak sirah loro, niku boleh keyakinan niku. Ya moncen akik niku napa sing gedhe jendol niku nek ge natak sirah cethok ya pancen loro tenan. Nek keyakinan nanti niku mboten sirik, ngoten nggih. Nek keyakinan aku duwe akik engko aku nek mlaku nang jero banyu ora kelelep, ini bahaya nih kan. Nah, jamaah sekalian hafizakumullah, wa ghairu dzalika min anwa'il ibadah allati amara Allah biha kullaha lillah. Fal ibadatu ibadah itu semata-mata kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wa dalil qaulu ta'ala, dalilipun firman Allah wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada. Dalilipun niki menika firman Allah Subhanahu wa taala pada surat Al-Jin, wa annal masajida lillah, dan bahwasanya masjid itu adalah kepunyaannya Allah. Fala tad'u ma'allahi ahada, maka janganlah kalian menyeru bersama dengan Allah sesuatu apapun. Terus ketika berdoa, ya kita hanya berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, sujud, salat, gitu. Hanya semata-mata untuk Allah Subhanahu wa taala.
Emang ada orang yang sujud untuk selain Allah? Enten. Orang-orang Arab jahiliyah mereka sujud di hadapan berhala. Orang-orang jahiliyah mereka tawafnya kepada berhala. Orang sakniki nggih enten. Enten sing tawafipun nuwun sewu teng kuburan. Labbaik Allahumma labbaik ning muteri kuburan. Masya Allah. Memang kreatif orang Indonesia nih, kreatif, ya, Masya Allah. Jamaah sekalian hafizakumullah, wal masajid innama tubna li ibadati wahdahu la syarikalah. Dan masjid-masjid niku dibangun hanya untuk beribadah kepada Allah semata, tidak menyekutukannya. Fala tad'u ma'allahi ahada. Maka janganlah kalian menjadikan atau menyeru bersama dengan Allah seorang pun. Artinya janganlah kalian menyembah Allah, di samping itu juga menyembah selain Allah. Faman sarafa minha syai'an li ghairillah fahuwa musyrikun kafirun. Monggo sinten tiyang ingkang memberikan salah satu jenis ibadah itu kepada selain Allah, salat, sujud, nazar, tawakal kepada selain Allah Subhanahu wa taala, fahuwa musyrik. Maka dia sebut orang musyrik. Maka teng istilah kita niku enten istilah mukmin, enten istilah muwahhid, orang yang bertauhid, enten orang syirik, enten orang kafir, enten ateis. Disebut musyrik niku napa to? Disebut musyrik itu kalau tiang niku dia beribadah kepada Allah, ning ugi beribadah kepada selain Allah, niku jenenge musyrik. Nek belas orang ngakoni Allah jenenge ateis, jenenge kafir. Jenenge napa? Kafir. Jadi dia disebut asyraka yusyriku niku karena menyekutukan, menjadikan tandingan. Maka disebut sebagai musyrik. Seseorang yang beribadah kepada Allah tetapi juga beribadah kepada selain Allah. Li'annahu asyraka billah, karena dia telah menyekutukan sesuatu dengan Allah, yaitu beribadah bersama dengan Allah selain Allah Subhanahu wa taala. Kemudian menjadikan tandingan selain Allah dalam beribadah. Wa dalil qauluhu ta'ala wa may yad'u ma'allahi ilan akhara la burhana lahu bihi fa innama hisabuhu 'inda rabbih innahu la yuflihul kafirun. Lan sinten tiyang ingkang menyeru Tuhan-tuhan lain bersama dengan Allah yang tidak ada ilmu tentangnya, fa innama hisbu 'inda rabbih. Kemudian Allah terakhir mengatakan apa? Innahu la yuflihul kafirin. La kafirun. Allah mensifati sak sampunipun menyebutkan tentang berdoa kepada Allah dan juga kepada selain Allah, di akhir ayat Allah mengatakan innahu la yuflihul kafirun. Niku nedahaken apa? Nek wong sing berbuat syirik niku dia niku berarti musyrik sekaligus kafir. Nggih. Musyrik sekaligus kafir. Nggih. Ananging Bapak Ibu sekalian hafizakumullah, kula nasihataken dumateng kula panjenengan sami niki berkali-kali Syekh Ramadan menasihatkan kepada kami, nasihatnya ngeten. Nggih. Kalau kita niku mendapatkan faedah ilmu, nggih. Kita mendapatkan faedah ilmu ngeten niki, maka gunakanlah faedah ilmu itu untuk menghakimi diri kita, jangan digunakan untuk menghakimi tiang sanes. Bab ngeten iki bukan berarti mangke kemudian wis ngaji tentang syirik, tentang tauhid sithik neng omah petidi. Syirik. Mboten pareng. Ketika kita ngaji belajar ngeten iki kita gunakan untuk menghukumi diri kita sendiri. Oh, aku ngono apa ora ya? Aku aja ngasek ngono, kok aku jaga keluargaku lan sak panunggalanipun. Bahkan beliau mengatakan nggih, nun sewu karena sakniki kathah nggih tiang-tiang kayak ngaji sidik ngono napa jenenge mengkafirkan orang niku gampang banget. Kayak syirik, kayak kafir, kayak iki. Ya. Kalau kula mendapatkan nasihat dari Syekh Ramadan niku belum mengatakan bahkan nek sampean melihat nggih ada orang yang sujud di depan pohon sekalipun, sujud di depan punden niku Pak Bu. Kita boleh mengatakan
boleh mengatakan perbuatan sujud di depan pohon adalah kesyirikan. Tapi tidak boleh kita langsung serta-merta orang yang sujud itu langsung kita hukumi sebagai orang musyrik, sebagai orang kafir. Kenapa? Karena bisa jadi ada mawaniknya, ada alasan-alasan yang menjadikan dia niku belum kafir, belum syirik. Prosesnya panjang untuk menjatuhkan kafir atau syirik kepada orang itu prosesnya panjang. Nun sewu cah sakniki kata ingkang napa gegabah dengan gampangnya mudah, gampang banget. Bahkan enten niku sing napa jenengipun masyaallah. Ora tak teruske, ora penak kula ngoten iki. Intinipun monggo nek kita niku pun angsal faedah ilmu ngeten iki kita ginakaken kagem napa? Menghukumi diri kita. Aku ngono ora ya. Aku tak jogo aja ngasek ngono. Maksudnya pun ngoten, jangan sampai kemudian digunakan untuk menghakimi orang lain. Allah Subhanahu wa taala banyak nyebataken tentang perkawis menika. Allah ngendika wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a. Setiap Allah nitahaken supados kita beribadah datang Allah niku selalu dinapa? Dikorinahkan, digandengkan dengan larangan berbuat syirik. Wa'budullah, sembahlah Allah semata, wala tusyriku bihi syai'an, dan janganlah kalian menyekutukan sesuatu pun dengannya. Perintah ibadah gandengkan dengan larangan dari perbuatan syirik. La in asyrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna minal khasirin. Lan yen sira nyekuto akan datang Allah Subhanahu wa taala la yahbatanna amaluka wa la takunanna minal khasirin. Maka amalan-amalan kita mangke rusak. Haba'am mangthura, seperti debu-debu yang berterbangan. Enggak boten enten nilai ini pun orang yang beribadah tapi kemudian menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Maka para ulama mengatakan ibadah teragung itu adalah tauhid dan dosa terbesar adalah syirik. Walau asyraku lahabita anhum ma kanu ya'malun. Dan jika mereka niku berbuat syirik menyekutukan Allah, lahabita anhum ma kanu ya'malun, maka apa-apa yang telah mereka upayakan itu semuanya akan hancur, rusak. Terus napa jenengipun salat kita, zakat kita, macam-macam sedaya ibadah kita niku nggih saged rusak, nggih. Taib jamaah sekalian hafizakumullah. Wa fil hadits wa ba'da an dzakara syekh anwal ibadah dzakara dalil kullu wahidin minha. Kemudian mangke bab-bab salajengipun dipun bahas setunggal-setunggal tentang jenis-jenis ibadah wau nika. Wa fil hadits ad-du'a mukhul ibadah. Wonten setunggal hadits dipun sebataken ning niki redaksi niki hadisipun dhaif. Nggih. Ad-du'a mukhul ibadah. Doa niku adalah sungsumnya ibadah. Redaksi mekatan menika hadis pun dhaif, ingkang sahih inggih menika ad-du'a huwal ibadah. Nggih. Dadi kadang-kadang enten nggih misalipun tentang hadis tentang kebersihan. Nggih. Nek enten hadis ingkang sahih ya ingkang kita ginakaken hadis ingkang sahih. Ampun ginakaken hadis ingkang dhaif. Misalipun tentang kebersihan. Enten hadis napa an-nadzafatu. Sing ma'ruf lak palah niki. Jane niku palah dhaif. Sing sahih adalah at-tuhuru minan syatrul iman. At-tuhuru syatrul iman. Kebersihan itu adalah sebagian dari iman. Redaksi niki yang sahih. Adapun an-nadzafatu minal iman niku secara redaksi nipun niku hadis dhaif. Senajan secara maknanipun benar sama dengan hadis tadi, tapi redaksinya tidak benar. Sami kalih hadis kita menika banyak ingkang terkenal itu adalah ad-du'a mukhul ibadah. Niki redaksi niki hadis dhaif. Yang sahih adalah ad-du'a huwal ibadah. Doa itu adalah ibadah. Wa dalil qauluhu ta'ala, dalilipun adalah firman Allah Subhanahu wa taala, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Dan Tuhanmu, dan telah berkata Tuhanmu Allah Subhanahu wa taala, ya, ud'uni, serulah oleh kalian semuanya akan aku
berdoalah kepada aku. Astajib lakum, maka akan aku penuhi doamu itu. Innalladzina yastakbiruna ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Dari mana kita mengetahui nek doa niku termasuk ibadah? Dari ayat niku. Potongan ayat pertama ini kan perintah ibadah. Ud'uni astajib lakum. Berdoalah kepada aku, niscaya akan saya kabulkan. Perintah untuk ibadah. Kemudian ayat berikutnya dikatakan innalladzina yastakbiruna ibadati. Sesungguhnya orang-orang yang menyombongkan diri dari beribadah kepadaku, sayadkhuluna jahannama dakhirin, maka mereka akan masuk ke dalam jahanam dalam keadaan hina. Di situ Allah potongan ayat salajengipun mengatakan yastakbiruna an ibadati. Orang yang enggan sombong dari beribadah kepadaku. Maksud ibadat yang berikut apa? Doa. Orang yang tidak mau berdoa, sombong, angkuh, ngeten nggih, dumateng Allah Subhanahu wa taala, maka mereka akan masuk ke dalam jahanam dalam keadaan hina. Kemudian ayat-ayat ingkang semisal tentang perintah untuk berdoa, kemudian anjuran, pujian kepada orang yang berdoa, niku begitu banyak teng Al-Qur'an. Misalipun ud'u rabbakum tadarruan wa khufyah. Perintah supados kita nyuwun dumateng Allah, berdoa kepada Allah dengan tadarru', nggih merendahkan hati, nggih. Makanya dalam doa niku ada satu adab yang ingkang kedah kita jagi, inggih nika napa? Al-ilhah. Napa ilhah niku? Ngeyel. Nggih. Jadi ngeyel sing paling apik niku ngeyel dalam napa? Doa. Boleh ngeyel nggih, nek dalam bab doa kita kudu ngeyel. Artosipun ngeyel niku napa? Terus njaluk. Esok njaluk, awan njaluk, sore njaluk, bengi njaluk. Sampai dipun ibarataken kados ngeten. Pentingipun ngeyel dalam doa niku ngeten, Bu. Anak-anak lari-lari kita niku, Bu. Nek gek nembung njaluk duit, le nembung gek pisan, napa langsung dipun paringi, Bu? Mak, duit jajan. Jajan wae. Mak, duit to, Bu, jajan. Apa to? Mau ya wis jajan. Ning kok nek wis getawel teng jilbabe ibuke, nggondeli jarike, goleki roke nangis kejer diparingi mboten, Bu? Paringi. Nek ibu-ibu lho, Pak, nek bapak-bapak mbuh ngoten. Nggih, karena nek secara perasaan niku pancen ibu-ibu niku lebih ngoten, nggih. Nek kula mboten. Mau beli apa? Beli es, Bi. Kowe nangis, aku luwih seneng krungu kowe nangis kok le timbang kowe mam es. Lah bar kowe lara untune kok ngerti lara untune ngeyel mam es ngoten. Nggih. Tep. Kita dipun ibarataken ngaten niku. Kita nyuwun dumateng Allah nggih ngoten. Sekali kita belum diberi, minta lagi. Terus pokoknya. Nggih. Bahkan Umar bin Khattab radhiyallahu anhu sampai beliau mengatakan, saya tidak peduli apakah doa saya itu akan dikabulkan oleh Allah apa tidak. Yang penting ibadah doa itu adalah merupakan bagian daripada ibadah, maka saya terus akan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, dan jika ya hambaku bertanya kepadamu tentang aku, maka jawablah bahwasanya aku ini dekat. Uji budak watadai idza da'an. Nggih. Saya akan napa jenengipun memberikan nggih permohonan apabila dia memohon kepadaku. Fal yastajibuli wal yu'minu bi la'allahum yarsudun. Ya, ting mriki enten ugi adab berdoa. Syarat dalam doa. Kan sasampunipun Allah ngendika wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Napa kata Allah? Fal yastajibuli wal yu'minu bi. Nggih. Syarat supados doa niku terkabulkan inggih menika kita beriman kepada Allah dan kita memenuhi panggilan-panggilanipun Allah. Lah nek awake dhewe niku karepe nek ndonga setiap njaluk dipun paringi ning wayahe salat sak geleme dhewe. Nggih. Falyastajibuli, penuhilah panggilan-panggilanku. Wayahe adzan ya mangkat ning masjid sik, macule di candle riyen, lereng sawah kundur riyen. Nggih. Falyastajibuli, penuhilah panggilanku.
Niki enten kaitanipun kalih doa karena Allah menyebutkan dalam satu paket satu ayat tentang doa. Jadi di antara syarat akan terkabulkannya doa adalah kenapa? Kita memenuhi panggilan-panggilannya Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Taib kemudian wa fil hadis wa sampun kula sebataken ya ad-doa huwal ibadah. Ini ku redaksi yang sahih wastadalla asy-syekh bil ayah al-wal hadits ala anna doa nggih. Syekh kemudian berdalil bahwasanya doa niku adalah ibadah seperti dalam mau nika surat napa jenengipun nggih surat Ghafir innalladzina yastakbiruna an ibadati nggih niku nedahaken nggih bahwa doa niku adalah termasuk ibadah, bahkan kemudian ditegaskan lagi oleh Allah ad-doa huwal ibadah. Doa adalah ibadah. Nah, wa qassamal ulama ya ad-doa ila qismaini. Para ulama bagi doa niku enten kalih. Nggih, enten kalih jenis doa. Pertama doaul mas'alah. Doa permohonan. Doa permohonan, permintaan. Wa huwa talabus sharih. Napa doa masalah niki? Yaitu permohonan secara sorohatan, secara terang-terangan. Ya Allah, nyuwun arto. Ya Allah, nyuwun niki. Ya Allah, nyuwun niku. Niku namanya doa masalah. Ya Allah nyuwun putra, ya Allah nyuwun garwa malih misalnya Pak. Malih kula alon-alon mawon ngaten. Niku namanya doa apa? Doa masalah. Doa yang memang secara sorohatan, secara terang-terangan meminta sesuatu kepada Allah. Termasuk misalnya pun kita doa Allahumma gfirli Rabbighfirli wali walidayya niki termasuk Allahumma arhamni niki adalah doa-doa masalah. Ingkang angka kalih enten doa ibadah. Nggih, doa ibadah. Wa hiya sairul ibadat. Apa doa ibadah itu? Doa ibadah niku adalah semua jenis ibadah. Salat niku adalah doa. Siam adalah doa. Nggih. Kemudian haji doa, zikir semuanya doa. Artinya doa ibadah, sumiyatil ibadatu doa li'anal abda talibun litsawab. Kenapa ibadah-ibadah niku disebut dengan doa? Kenapa sholat niku disebut doa? Kenapa zakat niku disebut doa? Kenapa haji niku disebut doa? Karena semua ibadah itu disebut doa karena seorang hamba meminta pahala. Karena seorang hamba meminta pahala dari ibadah-ibadah tersebut. Maka seluruh ibadah niku disebut apa? Doa. Haji itu doa. Meminta apa? Pahala dari ibadah haji kita. Setunggal malih wa dalilul khauf qauluhu ta'ala fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Dan dalil rasa khauf nggih mau napa jenengipun pertama doa ingkang nomor kali khauf rasa takut adalah firman Allah fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Janganlah kalian takut kepada mereka tetapi takutlah kepadaku in kuntum mu'minin jika kalian itu benar-benar beriman kepadaku. Ali Imran 175 ya, Ali Imran 175. Dan banyak ya, istilah khauf, maka enten khauf, enten khosyah ya, enten khauf, enten khosyah. Bentenipun khauf kalih khosyah niku teng pundi? Nek terjemahan bahasa Indonesia kita sami takut sama, tetapi secara makna ada sedikit perbedaan. Jadi kalau khosyah niku adalah rasa takut dari apa? Dari hasil atau buah dari pengetahuan. Makanya Allah mengatakan innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Ketika Allah nyebatakan takut kepada Allah, Allah menggunakan istilah khosyah.
Karena para ulama lah mereka yang mengenal Allah paling atau lebih dalam dibandingkan dumateng kita sedaya menika, maka melahirkan rasa takut kepada Allah. Nah awake iki mbak niku dereng patek ajrih dumateng Allah niku. Nggih. Kinten-kinten kita nek didangu Pak Bu jenengan jane ajrih dumateng Allah napa mboten? Lak bingung lerek jawab. Nek dunekke muni ajrih buktine yo salat isih diundur-undur terus. Jareke ajrih yo nglendengi tangga kok yo lancar. Jareke ajrih kok yo isih maksiat. Ning nek arek ngomong aku ora wedi kok yo kendele ram ngoten nggih. Ya. Sing paling tepat nggih mendel mawon mboten usah dijawab. Tidak mengandung konsekuensi nek mendel mawon. Nggih. Nah, Allah Subhanahu wa taala menggunakan enten istilah khauf, enten khasyah. Misalipun fala takhafuhum wa khafuni. Janganlah kamu takut kepada mereka tapi takutlah kepadaku. Fala takhshawun nasa wakhshawni. Janganlah kamu takut kepada manusia. Nggih. Janganlah kamu takut kepada manusia tapi takutlah kepadaku. Pakai istilah khasyah. Nah, jamaah sekalian hafizakumullah ala kulli hal nggih, khasyah rasa takut niku juga adalah ibadah. Jangan sampai enten mangke ibadah-ibadah ingkang ya wal khauf minal khalqi anwa. Nggih. Hukum asalipun ajrih niku namung dumateng sinten? Allah. Hukum asalipun kita hanya takut kepada Allah. Tetapi mangke enten mapinten-pinten bentuk rasa takut terhadap makhluk selain Allah Subhanahu wa taala, di antaranya minhu ma huwa syirkun kal khaufi minal authan wal amwat wal i'tiqad annahum ya'lamunal ghaib. Rasa takut kepada makhluk, rasa takut dumateng selain Allah niku ada yang bentuknya niku menjadi syirik. Kapan niku? Misalipun wedi karo berhala. Nggih. Berhala. Istilah berhala niku make enten apa jenenge asnam, enten authan. Nggih. Enten asnam, enten authan. Teng bahasa Arab ngeten. Bentenipun teng pundi? Nek diterjemahke niku nggih artinya padha berhala. Ning nek ausa, napa authan? Apa asnam riyen. Nek asnam niku bentuk jamak, mufradipun niku sonam. Nek sonamun utawi jamakipun asnam niku adalah napa jenengipun patung-patung. Niku berarti napa? Asnam. Bentukipun pancen patung, asnam niku patung. Ning nek authan niku adalah berhala. Nah, authan niki maknanipun lebih luas. Nih, authan niku mangke berhala niku mboten namung patung. Pohon bisa jadi berhala. Bebatuan saged dados berhala. Akik iso dadi berhala. Napa malih? Duit mawon iso dadi berhala. Lho nggih lho Pak Bu, hati-hati duit niku. Nggih. Iso dadi berhala. Kapan niku akan jadi berhala? Kalau kita tuhankan. Kok kita menuhankan harta, menuhankan uang, itu berarti kita telah menjadikan uang sebagai apa? Berhala, sebagai sesembahan selain daripada Allah. Ora kok njur disembah disujuti mboten. Bentukipun mboten ngeten. Nggih, tetapi nggih dia kemudian dengan berbagai macam cara menghalalkan semua cara demi untuk mendapatkan hal itu. Nggih. Terus enten istilah napa jenenge authan, enten istilah asnam. Nek asnam niku memang patung. Nggih, patung batu utawi kayu yang dipahat niku namanya asnam. Nek authan berhala niku adalah sesuatu yang disembah selain Allah. Nggih. Maka pepohonan, bebatuan bisa menjadi authan. Tiang ingkang ajrih kalih barang-barang mekaten menika arek lewat punden di rasa wedi. Lho, niki ajrih ingkang mekaten niku termasuk raos ajrih ingkang bersifat napa? Syirik. Nggih. Dan punden wit ringin gede ngaten nggih sok ge napa-napa teng mriku arek liwat mriku pinggrang-pinggring gitu wedi. Nggih. Niki masuk dalam takut ingkang sifatipun. Wal amwat wedi karo wong mati.
Nggih. Meroh mayit wedi. Padahal awake dhewe niku ya arek dadi nggih. Kok kita tidak takut dengan diri kita sendiri? Wong jane wong mayit karo wong urip jane bentene teng pundi ta, Pak Bu? Ya padha, gernek mayit ki wis ora ana nyawane, nggih. Wong awake dhewe dan makanya masyaallah Bapak Ibu sekalian hafizakumullah, nggih. Manusia niku berharga karena rohnya. Nek pun mboten enten rohipun kita niku mboten enten reginipun. Utawi keyakinan bahwasanya berhala atau apalah mereka itu mengetahui perkara-perkara yang gaib. Atau keyakinan bahwa barang-barang niku sedaya bisa memberikan manfaat atau mudarat. Nggih. Keyakinan kok nek lewat kono kae nggih. Niku lewat punden nggon dukun ngeten nika, wit sing gedhe nika. Oh, nggih kono kan nek lewat kono nek orang numpak motor orang ngedin ku iso marai kecelakaan. Berarti keyakinan pada sesuatu selain Allah bisa mendatangkan manfaat dan mudarat. Mboten pareng. Niki bisa sampai pada tingkatan syirik dumateng Allah Subhanahu wa taala. Wa minhu ma huwa maksiatun. Enten sing jenis takut kepada makhluk niku tidak sampai syirik, ning maksiat termasuk dosa. Contoh misalipun kal qu'udi anil jihad khaufan minal adu. Misalipun boten gelem mangkat jihad mergo wedi musuh, boten mangkat jihad mergo wedi mati. Niki boten syirik ning dosa. Nggih. Utawi napa jenenge jubanan ora mangkat jihad mergo napa jenengipun pengecut. Banci wedi ngaten nggih. Niki ugi takut yang tidak sampai pada syirik tapi nuwuhaken dosa. Wa tarki al-amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar khaufan min adzan nas. Meninggalkan amar ma'ruf nahi mungkar karena takut gangguan manusia. Nggih. Ada orang berbuat napa jenenge? Nggih, maksiat. Kita tidak mau padahal jane kita punya kekuatan itu. Tapi kemudian wedi terhadap gangguan manusia, maka ini tidak syirik tetapi napa? Nggih, bermaksiat kepada Allah. Terus kalau kita meninggalkan sesuatu karena takut kepada manusia, maka bisa menyebabkan apa? Perbuatan menika jadi dosa. Adapun wa amma khauful insan minal asbab al mu'dhiyah. Adapun takutnya seseorang kepada napa hal-hal ingkang bisa menyebabkan gangguan seperti takut kepada napa jenenge binatang buas, kepada ular dan lain sebagainya, maka fahadha khaufun tabi'iyyun la ya'tham bihi wa la yudam. Maka orang yang seperti ini takut yang sifatnya tabi'i. Takut kalih ula, takut kalih macan niku tabi'i. Niku kula mboten ngerti nek wedi karo polisi niku tabi'i napa, Pak? Jenengan nek kalih polisi ajrih mboten cobi. Teng dalan niku weruh satpam nggo sempritan nggo rompi ijo tir wis mak teratap kok. Golek-golek polisi padahal tukang parkir ngoten. Ya, niku wedi napa mboten niku mergo nggih mungkin mboten duwe SIM, mboten duwe napa. Kula mboten ngerti niku, ampun ditangleti. Pak Ustaz nek wedi karo polisi wedi ketilang niku syirik napa mboten? Ampun dipun tangletaken kula mboten mangertos. Wong ketoke ya kula ya nek weruh polisi lungan ora nggawa SIM, ora nggawa napa niku ya nek weruh polisi mak teratap ngoten. Nggih. Neng burine ana mobil polisi ki rumangsa kowe dioyak ngoten. Nggih, perasaan dhewe ngoten. Namte jamaah sekalian hafizakumullah. Mekaten napa saged ingkang saged katur wonten ing kesempatan siang menika, monggo kita estu-estu mencurahkan sedaya napa jenengipun nggih perhatian kita dumateng babagan tauhid lan babagan syirik menika, sebab sak kathah kados napa pun ibadah kita nalika kita terjatuh wonten kesyirikan dumateng Allah Subhanahu wa taala, maka saged ngrisak sedaya amal ibadah ingkang sampun kita lampahi. Wallahu taala alam bisawab. Subhanakallah wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken gunging panuwun syukuran jazakumullah khair dumateng Al Ustaz Syarkun Al Faruq ingkang sampun ngaturaken tausiah wonten enjang menika kaitanipun kalih
akidah ingkang menika sampun kawedhar, mugi-mugi